Cangkeme Antasena. Heeh. Sik, sampean nang kene sik ya. Arep ngopo? Tak gawene bingung. Sopo? Pakde Baladewa. Aku nek gawe bingung wong kae senenge ra jamak-jamak. Antuk gawe bingung piye? Pakde, ketiwasan, Pakde. Wah. Waduh! Waduh! Antasena tiba kowe. Pakde ketiwasan, Pakde. Kakang Garukaja disampluk kontal mbuh tekan ndi? Kakang Antarta disampluk kontal mbuh tekan ndi? Butane gedene ora umum. Aku mungsuh buta mau. Aku wis kandha. Bapakku nendi? Bapakmu do tak untal mati dene aku tak antem ora dirasake. Aku didiak nggon dada ora iso ngopo-ngopo. Megap-megap. Lah kok kowe ora ngetokke daya kekuatanmu? Lah arep ngetokke piye dadane didak kok. Wong kok senengane arep menangan dhewe lho. Saiki ngene coba pitungan nek dodone didak kuwi terus li arep ngetokke Aji Jaya Kaijan piye? Ngrapal mantram sakti, cangkeme ra iso ngomong. Sesek dadane. Kowe kalah, ora mung kalah, leh ku sengit iki kok dadak sumbar. Lho, sumbar piye? Ayo. Aja mung kowe cah bayi-bayi. Kae sing gerangan kae kon tekan kene. Iso menang karo aku tak suwitani 20 taun nyembah dramaane. Kae Prabu Baladewa to ngerti karo sapa-sapa. Lho, butane ngerti karo sapa-sapa? Ayo buta wis atusan taun nek gedene semono kae wis atusan taun umure. Lho, domongi ngayal ora. Muni piye? Ae sing gerang kae kon tekan kene. Kon nggawa Kyai Nenggala, Kyai Alugara. Kene tak sile tak nggo nyelumbat kambil muni ngono. Iblis lanat musuh kadewatan nggo nyulumbat kambil. Buta pengen tinjung akhirat nyawaku tandang Narata Mantura Prabu Baladewa. Ben. Manus main jajaran iblis lanat pa. Ngebelo siramu bareng bacamu. Narata Mantura to tantang iblis lanat ku. Ya. Apa dumeh kowe gedhe? Apa dumeh kowe biwara? Gedene semono aku wedi karo kowe. Kowe nyombari Narata Mantura Prabu Baladewa. Kowe nyombari Kyai Alugara, Kyai Nenggala. Kowe sarep nyawamu. Wah, cangkeme Antasena. Kowe sapa? Lek nomor depanmu gantena gobokku Narata Mantura Prabu Baladewa. Sapa? Lek nomor depanmu gantena gobokku Narata Mantura Prabu Baladewa. Aku Nalendra Mantura. Kowe sapa kowe? Dewa Amral. Kowe nyumbari karo aku ya. Dadi buta ya dadi buta, ora usah dadak sumbar cangkeme sing apik. Lah kok kowe ngidak dadane Antasena? Kowe nyumbari karo Baladewa. Kae gerangane kon tekan kene. Kyai Alugara, Kyai Nenggala. Kon namake karo aku nek nganti aku tekan ning pati meguru 20 taun. Cangkeme sapa ngono kuwi? Wah, jan. Heeh. Yo. Pancen tak ajangi jembar. Aku muni ngono, kowe arep ngopo? Lho, tegese kowe wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu. Ayo tamakno pusakamu. Wah, iblis lanat, kepengin tinjung akhirat nyawamu. Cocok Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Ayo jeblokno nek iso Baladewa. Mati. Wah. Wet. Edan Antasena. Piye? Tak cocok Kyai Nenggala mletek metu genine. Alugara, Dik. Alugara. Alugara. Iki Alugara.
Mau lambene sapa sing muni Alugoro nggo nyumbat kambil mau lambene sapa? Wah, jan cah kocluk tenan. Nggo arep piye? Mati dening Alugoro Tibano leganing atiku. Wedian. Ampuh tenan. Lagi ki aku weruh ana buta kok kuat nadai kaya Alugoro Kyai Nenggala. Digdaya kliwat ukur. Antasena. Piye? Kalah. Kalah aku. Ha piye iki? Sing tak ndelke kowe Alugoro kaya Nenggala ora temomo. Liyane ndi pusaka apa liyane? Tak sileke apa piye? Sileke apa? Bendho apa? Hus. Ratu apa padake bendho? Kuku arepe dhewe. Pandhawa menyang ndi? Pandhawa tak untal ning wadukku. Iblis anak. Apa rumah Samurano sing iso ngembari karo kowe? Apa rumah Samurano sing iso dadi buta kaya kowe? Kowe tak kandhake Adi Kuntarawati iblis aku.